wedine dene kowe njaluk kawelasan karo Werkudara. Miturut ature adhiku Gunawan Wibisana, merga saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake, saksuwene aku urip ana ing alam padhang. Aku kudu tumimbal lair meneh genepi marang kewajiban kasatriyanku. Sarana manjing angganing Raden Werkudara mula lilanana aku tak manjing ana ing awakmu, nglunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna. Wah, ora ngira babar pisan jebul ora jumbuh karo kondange. Aku dhewe wis tau tate ngerti critane Kumbakarna, sawijining satriya ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan manglurah para wadya balawanara nadyan kudu tekaning pati. Jebul bareng aku ketemu ana ing kene, kowe sawijining satriya ingkang jirih getih wedi mati. Kowe satriya sing gembeng, sing cingeng, ora jumbuh karo critamu. Yen kowe arep manjing angganing Werkudara, ayo aja mringkus kaya bocah. Aja mringkus kaya wong wadon. Manjinga anggane Werkudara ning telukna dhisik Satriya Jodipati Kumbakarna. Wah. Sampun separo jalan. Tegesipun cariyos dalu menika sampun kelampan ya dikatakan 60 personil. 60% maksudnya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken iki winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Siswanto. Ingin dalu menika sampun kepareng pitados kalian kula. Sak rombongan supados ngaturaken pasugatan inggih menika ringgit purwa sedalu natas miwaha ngislamaken inggih menika ingkang putra pindanipun Nakmas utawi Bagus Wildan Satriya Abimanyu. Saelingku aku ning goresan ki duwe anak lho. Saelingku lho menawi mboten nglentu nalika kula mayang wonten mriki rumiyin nate pikantuk bayi. Nah cara kina menawi dipun wastani anak sampiran tawi anak panggung ning kala wau dipun dawuhaken kaliyan Pimrin Sepuh Pak Petruk menika wonten mriki kagungan anak. Lho sapa? Barang tak eling-eling tenan bocahe wis lali. Mbok menawa ana sing kepareng isih kemutan benjang-enjang menawi kula wonten transit dipun jak wonten ing papan transit mengko ndak kula lali. Nek ora kleru nganti umure wis 4 tahunan iki. Wis iso mlayu-mlayu. Weh ya dadi dalangi pancen. Kadang kula sok entuk anak ngono ki jan nyenengke padha karo entuk rejeki. Anak kula menika kathah. Kula pek dadi anak. Ya sambone. Ya karang jeneng wong kabejan ki ora. Ning nang. Mugi-mugi lari ingkang dipun sipetaken menika dados lari ngemigunani ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh Mas Siswanto menawa kagungan putra menika ugi saged dipun banggaaken menika ing langkung prayogi. Kala saos wonten sampun aturaken swarganing wong tuwa niku nek anak menika mbangun miturut dasare sekolahe dhuwur, dadi bocah pinter, kebak tata krama. Asa menika sampun bocah menika wis ora duwe tata krama merga tradisi budaya Jawa menika kathah ing sami dipun tilar. Sing bapakne ya ora ngajari basa Jawa,
Ibune ya ora gelem ngajari basa Jawa. Mula akeh bocah saiki umur 2 taun, 3 taun do lali basa Jawa, isane basa Indonesia. Do lali nek to lenggahe ning tanah Jawa. Bu, Pak, menika sampun dipun tilar tebih. Sesebutane ya papa, ayah, mama. Wah, ya wis piye? Simbok ibu menika sampun tilar, sampun telas, mboten dipun sebat. Wong nika nganti sok bingung. Monggo jane apik ibu lho mbangane mama. Utawa apik bapak mbangane ayah. Ha coba nek ana tamu rak nek bocah iki wis iso omong rak. Dik, ibu ada. Ngono mesti kok anake bengoke, "Bu, tamu. Bu, tamu." Ha, penak dirungok kene nek, "Bu, Dik, mama ada." "Ma, tamu. Ma, tamu." Malah ngelokke mbokne matak-matakke. Nika wonten mriki menika bentenipun janjane pun apik simbok, apik ibu, mbok ana tamu. Nih ya wis dilalekke ya wis. Dos pundi malih. Ning sedaya menika monggo dipun kikis mbaka setunggal sepados menapa teknologi menika sampun ngantos mbondo sanget-sanget kalian kula lan panjenengan. Kedah tetep tresna dhateng adat istiadat budaya Jawa. Saiki wis ora iso do basa Jawa. Mbokne bapakne barang ya wis. Hati-hati ya, Pak. Nanti kalau berangkat kerja itu pas enggok-enggokan itu loh, Pak. Itu nanti kalau ada waktu jangan sampai kegelier nanti bisa jatuh. Nah, ya wis basa Indonesia ora patio. Ya udah, maaf, Papa berangkat dulu. Nanti lawange dinep ya. Aku nek krungu iso nggoyo. Nanti kalau Papa sudah pulang kerja, Papa tak ndandani gendeng. Karena itu ada yang melorot. Nah, ya wis ora pas saya dicampur-campur dadi bocahe melu-melu. Ning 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 nong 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 nembang sing kepenak. Undang Kang Gareng karo Bagong men supaya aja jak omong-omongan. Wingi dolan endi, Bu? Mangga, yuk. Ning gembira. Dina Minggu torne. Ya. Gajahe Ono. ontane. Ono. Munyak-munyak. Ono. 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 Oh, oh. Ya. Wah. Neng gembira monggo dipun lajengaken engko rak Bagong karo Gareng terus mak jedul-jedul lah rembugan dadi ana iso sing iso dienggo mbatan. Dina, yuk. Ayo, dibake serepek, Mas.
ngono iki atiku terus tentrem reng. Ora kloap-klaup dhewe kaya wong edan. Mau ora ngampiri. Nek kowe ngampiri aku ra ya jedule wong loro bareng ora usah dadak dhewe-dhewe. Ha iya. Sowan ngene sapa, Truk? Iki neng dusun Boresan. Boresan Temanggung, Bansari. Wah. Yes kaya Reyoni ketemu karo pepundhir Prisepuh sing lenggah ning kene ya, Tang. Ha iya. Apa, Truk? Apa? Supitan. Aku mbiyen tau nyupitke anakku malah kebablasan wektune mongko biasane wong tuwa ki nek nemtokke supitan ki anakmu ki apike supite sok rebo pon. Rebo wage nek hitungane wong Jawa. Kok nganti kebablasan goleki bonge ora ketemu. Lho. Kok iso ora ketemu? Aku bingung nek goleki ning dalan-dalane anggere tak goleki. Iya. Ning rumah makan karo gambare sendok karo para. Rumah sakit gambare mesti palang merah. Iya. Pom bensin gambare mesti kae sing dienggo ngejog bensin kae. Heeh. Sak dalan-dalan tak ngetke kok ora ana gambare bong ki gambare apa ya, Dir? Bong apa? Bong supit ki gambare apa? Gambare gunting. Kuwi tukang potong. Ora bong. Ngene. Gambare anu apa ki? Cecak rawa kae diketok cucuke. Hah? Kuwi bakul manuk. Mula tak goleki kok ora ketemu, bareng ketemu jebul anakku ora wani supit. Oh. Dadak dipangku bapakne. Monggo sing supit ki 164 jaman semono. Wah, akeh banget orang bong ki angel jaman semono. Heeh. Wah, jentrek-jentrek kae kabeh do turu dhewe ki anakku njaluk tak pangku trimo tenguk. Wah. Bareng wiwit mulai bonge nganggo kaos tangan kae. Cepet banget setel. Sing merban wis ana dhewe. Tiba giliranku ki sing dibiak sarungku. Lho. Oh to. Anakku tak pangku, anakku sarungan, aku ya sarungan. Sing dibiak sarungku ceng langsung digegem cek. Niki kenapa kene iki? Kene wis sampe ngono aku muni. Niku nggen kula Bos. Wow. Langsung ditutup meneh. Genti nggone anakku cekel. Wis wah beres. Weh ya syukur. Wis kelakon supet. Wis ayo cah. Gleleng wonge anggere bar dicupet terus dilolor awake dawa banget. Le dhuwur cepete ra jamak-jamak. Ha iya. Ning saiki ora kaya mbiyen bong ki mung siji, sak kutha isine siji. Mula nyuputi wong 100 swidak ya bonge siji. Saiki wis pirang-pirang ming kari milih kok, Tru. Oh. Nggon aku ana sing nganggo pistol. Waduh. Nganggo pistol ki le netaki piye? Ming kari nggone bocah kuwi diatungke terus dinceng saka kadohan kae. Duwor. Wah. Bablas apa-apane. Wis kejet-kejet. Kejet-kejet dengkulmu ora aneh-aneh ora. Ngono kuwi sing jeneng nek carane wong Islam diislamake ya Le. Wajib. Nulat karo Njeng Nabi Ibrahim. Zaman semono miturut sing padha ditulat kuwi. Ha iya, mula wajibe pancen kaya ngono kuwi. Tenan ya pancen kok. Saiki wis ora kaya awake dhewe ben sok dipepe nang ngeril barang ya, Tru. Ya isih kelingan dogong isih. Awan-awan kae ra. Rel iki ra nggo liwat kereta kae. Anggere wis kepanasan kae nyas. Nyas. Wah. Enuk. Enuk rasane ora caedan. Ngono kok diomongke. Sapa asmane? Mas Wildan Satrio Abimanyu. Edian jenenge apik. Iya. Aku seneng nek bocah putrane wong Jawa dijenengi Jawa ngono Wildan Satrio Abimanyu. Saurane nganggo jeneng anu modern ning Satrio Abimanyu. Iya. Kaya kowe iki ora. Anakmu sik barep ketok jenenge sapa? Rocky. Oh. Ayo kuwi jenenge kowe ora melu karo adat budaya Jawa. Jenenge anake Bagong kok jenenge Rocky. Nek takoni rak wagu to. Anak bapakmu sapa jenenge Bagong? Kuwi jenenge sapa? Rocky. Wah. Ning gleleng. Oh iya. Rocky Bagong Atmojo.
Tegese Rocky pancen kudu melu jaman saiki jenenge Rocky. oh Anakku biyen tak asline arep tak jenenge Suherlan. Suherlan Kesusu lahir ning dalan. Mergane bojoku meteng, tak tumpake becak ning dalan wis lahir. oh Terus kok Suherlan ku ndak dudu bedhek terus tak jenengi Rocky. Rocky tegese Borojo saka ngerok saiki. oh Terus tak jenengi Bagong Atmojo. sing nomor loro Wedok kae. Angelina. waduh Hoi, anake Bagong kok jenenge Angelina kaya. Mbok bapakne iki gagas jenenge we Bagong kok anake Angelina. Angelina Tariem. Dadi ngarepe modern burine Jawa. oh iya ya ora apa-apa sing terakhir Paparazzi. waduh Kuwi jeneng luar negeri malah. Paparazzi Tokyo. oh Wangun ta, Tru? Wangun. Ngarepe modern. Nek kaya aku ya anake Petruk jenenge Pecuk. Anake Petruk jenenge Lengkung, wangun. Anake Gareng jenenge Gadul. waduh Men kuning matamu iki. Antil mencelat ora. Anake Gareng kok dijenengke elek banget ya, Tru. ya Ya atur panglipur, Le. ayo Arep ngatur panglipur apa? Ya saora-orane kanca-kanca Sumadya, grup karawitan warga laras. heeh Wah, seragame abang-abang. heeh Ketok bagus-bagus ya, Tru. iya Nek bengi, ha iya mesti ditambahi nek. Mbok ngalem sediloe ngopo to, Gong? Ra iso. Mangsane ora. heeh wah trampil sigrak Tur nyom-nyom. nom Kadang kala ana sing kaget lho. Karo kancaku iki lho. Rumane Pak Bagong niku ternyata masih muda-muda. Masih, tapi ya udah bapak-bapak semua. iya Ning jiwane muda. iya panen bener kok ya Bapak-bapak tapi stylenya muda. iya Wae style nom. iya Serang gagas ngomah ki anake ndase ting benyinyi. Sing penting bapakne iso gaya. ha iya Ayo ngono kuwi sing apik. Ya ora apik wong anake ra kopen kok kon apik ora. iya yo nembang sing kepenak urut saka Gareng iya tak ngaturke tembangan sing kepenak ya terus iya arep ngaturke sapa Kaya sing urung nyuwara. oh iya Sing urung nyuwara Mbak Tiwi. yo iya Mbak Hana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung Jeddak. Ya beda karo arahe saka kene beda nek kono arahe Secang Ngalor. oh Secang Ngalor ki desane jenenge Kaporokan. Piye? Secang Ngalor kuwi desane Kaporokan. oh Engko nek perapatan Kaporokan ki ngulon jenenge Desa Plantrangan. Angko perapatan Plantangan munggah sithik kuwi dusun Kasedelan. Engko mesti tekan Kepelkan ngono mesti. Kuwi nek medun. Kesedelan medun ki dusun Kepelkan. iya Terus engko nek Kepelkan kuwi munggah sithik perapatan ngulon jedul Bansari. oh Kok Bansari? Bansari ngalor sithik jedul Banjero. Kuwi jenenge Kota Bengkel. kota bengkel ora Ngaturke apa, Mbak? Ana Pertiwi. iya Oh, jenenge Ana. Atas nama jendol. Kok atas nama jendol? Anak nama jendol iki bapakne jenenge Ki Dalang Jendol iki dadi atas nama jendol. Nah, anak-anak iya Pertiwi. Per wis ngarani Dipara. Tiwi iki wedok. oh Dadi wong wedok iki mesti Dipara dadi loro. wah iya Kenapa nih? Ora, rasa takon apane ngono arek.
Oh, wong kok senengane sok tau ora. Ngaturke apa tembange reng? Ya manut karo Mbak Ana Pertiwi rasa dadi gagas utawa ya digagas terus wong gara-gara ora digagas. Maksude tembange iki sakarepe Mbak Ana Pertiwi. Heeh. Sinom nggih. Sinom Parijata? Nggih. Ah. Larase istri telu apa pilot? Pilot. Pilot. Nah. Wong wedok iki bentuke dhewe-dhewe ya, Tru. Heeh. Nek Mbak Ana Pertiwi iki oke sing do ngarani piyaine pendiam. Oh. Mergo di gejala bisu. Wah iya. Pendiam. Heeh. Menengan ora kokean pola. Heeh. Nek iki iki ya menengan. Oh iya to. Heeh. Anggere disawang ngono ketok menengan. Heeh, ora bakal padha iki karo Dewi iki posene pancen wong wedok sing menengan tur ora tau omongan tur mangane akeh. Ha iya. Nek Elisa kuwi potongane wong wedok sing begijikan, tegese kokean pola. Oh iya ya, kowe iso nyandra wong wedok ya. Walah. Padake ora. Mula rungono tak candrane. Oh iya. Nek Cita iki wonge menengan tur ora kokean pola, tur ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Dadi padha karo wong wedok sing wis mendekemi penyakit. Nah, nek kae Tatin kae pancen rupane rupa bengis. Rupane rupa galak. Kejam. Ha iya. Wong wedok sing nek dijoke nang pabaratan nek kon padu sregepe ra jamak-jamak. Iya. Aku ora ngerti to, Tru. Aku tau lho mbagong ning Ungaran. Heeh. Mobilku ditabrak karo wong wedok padha nganggo mobil. Nggon mburi brok ngono. Aku ro sopirku meneng wae. Tatin metu kok kaya ngapa menungsane. Sabar, sabar, sabar aku ya ngono. Oh iya, wah sing kono wis drodok. Wis cekelan sotir kae. Maaf ya, Mbak, maaf. Nganggo mata ora kowe? Aku yo muni ya nganggo tenan tekan kene aku. Wis sampean ra melu-melu. Sampean ngewangi iki karang iki ayu kok. Wis, arep nyebut lagu apa? Jaman saiki lek gawe instan kok, Reng. Ah iya. Apa-apa ki nek instan kuwi gampang ilange ning nek direwangi Tapa Brata, direwangi Prihatin, apa wae mesti bakal apik. Contone kaya wong gayuh derajat pangkat iki ya, Tru. Iya, nek direwangi Prihatin, derajat pangkate ajeg. Ah iya. Ning nek tiba-tiba clingkrik nang dhuwur gampang tiba, nek wis tiba wis lara wis angele tangi meneh. Ha iya ngono kuwi contone. Heeh. Heeh. Kaya cop-copan manjing listrik. Cop-copan manjing listrik ora. Wis ora ana wigih tenan. Heeh. Apik ya ngene iki sing tak karepe iki. Yoga iku ora mung nabu kadang kala refreshing. Lho, ngono lho. Neng joget neng arep. Iki ta. Mbane neng hiperbok? Ha iya. Aku neng panggungnya malah iso di streaming, malah iso di ngerteni karo piyayi akeh. Ha iya. Ya. Kae kok Ndara Janaka kok tindak karo bapak kae. Ayo di sowani ya, Tru. Iya, disowani. Nganggo gendhing apa? Laler mangan gundul matos. Wong iki ora swasana sedih kok ora. Ayo ayo mundadak kowe dadak takon barang kok sale. Janeng yaning talaga kadi langit Mambang pantepasulan pamaneka
lajeng tedhak dhateng pundi? Arsa tindak wonten pundi to, Den? Lah kok sampeyan mboten paring dawuh kalian Semar? Nggih, Ndara. Kepareng kula cemadhong dawuh, Gus. Nggih, Gus, kepareng kula cemadhong dawuh. Enten dawuh napa, Ndara? Sarta ajeng tindak dhateng pundi? Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ora kanthi kanyono-nyono. Arjuna nampa sasmitaning dewa. Sasmita pripun? Sasmitaning Jawata ingkang dak tampa. Lamun dina samengko Jawata bakal matedhakake kang winastan Wahyu Makutha Rama. Ya pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama. Ya kuwi wulang reh kaprajan ingkang wis nalika semana nate dingendikake sarta winejang dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya kelawan kadange anom ya kuwi Raden Barata. Duk nalika Prabu Rama Wijaya bakal ninggal praja ing Ayodya tumuli pasrah negara marang kadange anom ya kuwi Raden Barata. Tumuli winejang ya kuwi pepakem Makutha Rama. Kakang Semar sapa ing duga lan kelakon gayuh pepakem Makutha Rama sayekti bakal pinardawa kamulyane lan pantes minangka dadi songsong pepayunging para kawula. Mula kang sangka kuwi Kakang Arjuna wis gelem tekad nggone bakal nggayuh pepakem Makutha Rama. Nuwun sewu. Lah terus sabdaning dewa bakal tumedhak ing wahyu menika aku kudu ngaut pepadaning Sang Wikudibya kemapan ana ing Arga Kutharunggu ing peparep Begawan Kesawa Sidi. Kakang Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti menawi mekaten monggo kula dherekaken gandeng sampeyan Gusti nuding dening panguwasaning para dewa titah ingkang sampun tinuding dening Jawata kedah gayuh pepakem Makutha Rama. Den ampun kendho gumregaing raos niat niku mang tekake tekad merga tekad niku pok ing karep. Ya Kakang Semar. Mula Kang Sangga kuwi anak mojone ingkang keri Kakang Badranaya. Turna laku jantraku prapte ana ing Arga Kutharunggu. Nala Gareng Petruk Bagong Ayu nderekke ndaramu dole nggih Pak. Nggih Pak. Nggih Pak. Mulak para Sang Arjuna ismunya kang nganungsan.
Gus. Rono Rasatya bagus ora jamak mlaku ijen ing tengah ngalas ngandhek mandek Den. Aja mati tanparan kowe sapa dene kowe mlaku ning tengah ngalas. Kakang Semar. Kula. Ana yaksa nanging aneh kedadeane. Lha pripun to? Ndak sawang cat katon cat ora. Mbok menawa menika bangsaning perjineman. Sing ajeng begal pengaring-aring Ndara Janaka. Kakang Semar sing prayitna ngati-ati nggih. Praceka ngendi dedongko. Wah, mosok sosor basane. Natan aku buta bedhuak. Aku Degya Kala Anuraga. Degya Kala Anuraga ya dasar para nyata. Balik kowe sapa, Den? Panengahing Pandhasatra ing Madukara Raden Janaka. Raden Janaka ya Raden Permadi. Permadi Kunti duwe baso. Kunti duwe baso. Mahabau Kaliti Duda Kesa jenenge akeh apik kabeh keparat tindak menyang endi Den ngetutake jumangkaing suku krenteking ati ora ana bacut kudu bali ora ana gawer-awer tondo balikake wong lumaku ndas buta kang ora janur kuning ndak sampar ndak sandung remong gubet suku tak pagas turika lho wani terajang pawesening buta apamu sing tak wedeni kaji gedhe dhuwur kurang gedhe kula mega kurang duran cianco aldoko legane atiku aji japa mantra ora ana jamak lumrahing satria meguru bathanging buta Hardawalika dasar yaksa kepara sangka babar apa gunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wani ana sing nawedeni abam ora minggat kene banget candak saut sabetke paman kemudha rangsang kokro kuwandamu Den.
Semar. Kula. Aja mbok alang-alangi. Janaka ora wegah tanding karo buta. Kena ngopo to kok Kakang nyandhet laku ning Janaka? Den. Nek kula mboten matur kali sampeyan mengke ndak kedawa-dawa wektale sampeyan ora kelakon sowan Sang Kisawa Sidi. Mung merga nandhingi karo buta-buta sing saktenane. Niki mboten wigati tumraping sampeyan. Ora wigati kepiye? Sampeyan pang ngliga pusaka jemparing. Inggih menika jemparing kasampurnan utawi jemparing pangruwatan. Tegese piye? Buta-buta niku mang jemparing mawi pusaka dayaning jemparing pangruwatan. Mengke rak terus rampung perkarane. Mengkono Kakang nggih. Yen pancen mengkono jupukna jemparing pangruwatan Kakang nggih ngestaken dawuh Ndara. Semar, kula aku arep takon. Takon apa? Buta mendak tak jemparingi lang tak kedhepake. Sejatine apa pancen perjineman ing mapan ning alas kene? Niku wau sanes perjineman. Nanging niku bebandaning titah ing mapan wonten ing jagat. Ingkang sinebut hawa nepsu. Hawa nepsu patang perkara ingkang manjalma wujud titah swantah. Sampeyan pun kasembadan mangsulaken dhateng asal mula-mulanira. Mengkono Kakang nggih. Hawa nepsu ingkang sinandhang dening tiyang menika sekawan cacahipun. Niki nembe 3. Aduh Raden, kula ingkang sowan Raden.
padha ten maranten becik bisa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayu saranta entu wong Dwarawati nyuwun pangapunten kadang kula tiga inggih menika Anuraga Ludra lan Angkara sampun kasembadan wangsul dhateng asal mula-mulanipun Raden sampun ngantos paduka mbut negakaken dhateng kula krana kapisah dhateng sederek kula tiga cacahipun nadyan kula menika mboten nate dipun remeni dening sederek kula namung nyatanipun kula menika dados jangkeping hawa nepsu mila kula atur nyusulaken dhateng lampahipun kadang kula tiga. Kowe sapa? Nami kula pun Sukardo. Kula ingkang tansah nggodha tuwin tansah ngruda peksa dhateng manahipun titah. Kula nika peranganipun hawa nepsu sekawan ingkang kagaduhan sedaya para titah wonten ing jagat. Mila Raden kula nyuwun pangapunten. Dinten sampun ngantos kedangon anggen paduka. Nyuwun priksa dhateng abdipun Sukardo dinten samangke keparenga. Amusti pangruwatan kula dipun wangsulaken wonten ing asal mula-mulanipun ing abdi Raden. Sowan kula ngaturaken pusaka pusakanipun Arpati Basukarna inggih menika Kyai Kunto. Anggenipun sampun kumawantun nalindra ngawungga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka monggo dereng titi wanjinipun. Mila sak mangke mremban monggo kula trimurba masisa dhateng pusaka menika. Wong Mastuna Sidam Skaring Bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Sayekti apa ingkang mbok tindakake mau ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi nanging uga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe nanging ngertiya apa sira tau tate nampa pejangan bab bebener kemaringipun paduka penemban bebener mono ana telung perkara benere dhewe kuwi bener tumrap sira pribadi benering bebrayan kuwi ya wah gingsir saiki ya sesuk bisa ora
wonten ingkang bener sejati mau bener ingkang gawe jagat tegese Gusti ngakarya luka. Monggo ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati ngawangga lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe. Lirik kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Miturut kowe bener nanging durung karuan bener miturut wong liya. Ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi. Liripun kados pundi penemban paring dawuh mekaten. Anoman sira keluputan lepat kula dhateng sinten lan mapan wonten ing pundi? Luputmu nggon wis wani nyaut pusaka Kyai Kunto. Ngerti ya, lamun Narpati Basukarna kuwi mujudake suwijining senopati. Monggo senopati majoning peperangan mau ora bakal wedi mati, mesti bakal masrahake pati uripe jroning majoning peperangan. Inggih. Nanging nggone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendhenge malah sira ora napaki lawan senjata Kunto nanging sira malah nyaut senjata Kunto. Kanthi cara mengkono mau sejatine apa ingkang kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuwataning Narpati Basukarna. Ing angka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi. Liripun kados pundi penemban? Apa mbok anggep Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan Anoman. Sabab uriping Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning dat kang murwing dat. Uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuwataning Kyai Kunto. Bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati. Kuwi bisa uga bakal kelakon lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati, tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto. Kang mangkono nggonira nyaut senjata Kunto sarana milujengake marang sugenge bapa gurumu mau sayekti padha karo nyas lan ngilani marang kekuwataning Kesawa Sidi. Mbok anggep Kesawa Sidi kena senjata Kunto ketaman Kyai Kunto tumuli tekaning pati. Mula kang sangka kuwi senggana iki tumrap kowe dadi pasinaon lamun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuhing pusaka nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa. Kang saka kowe Anoman nggonmu suwita marang Begawan Kesawa Sidi ndak kira mung tekan semene wae. Sira baliya marang Kendali Sada, baliya marang Kundalini sinambi ngenteni tumapaking wanci wahyaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti Ngakarya jagat. Nyuwun sewu penemban. Kula badhe sagah nampi menapa ing dados dawuh Paduka nanging Paduka kedah paring titikan upami Paduka boten saged ngendikaken wancinipun menapa nanging titikanipun menapa sakmangke kula badhe sowan kersanipun Gusti. Isih suwe senggana dalaran kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ingkang angka 6 Anoman. Sigra ndedeg kaya ngakasa sira risang Ramandaya pati Pandayaksa gungcang kramarane wel kata sini mbadha kulam tanpa tuwuk waduh tasih dangu sanget penemban. Iya nanging lakonana kanthi tuwajuh bali marang Kendali Sada nuntun ngestaken dawuh babakan pusaka mengko aku ing bakal ngundurake marang Narpati Basukarna Anoman.
Sandang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing lho ora pati nduga ngono lah kok dadi iki ana menungsa wujuding brahmana ing wani ceciklu sarta madhepok ana ing ngareng-ngareng kutha Runggu. Nuwun sewu panjenengan menika sinten ditepungake wayaku brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Sira sapa penemban? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandhak ana ing ngareng kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan Singgela? Nyuwun pangapunten. Menika sanes laladan Singgela. Nanging menika kebawah keperintah negari Ngastina. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Singgela iki dadi ratu kuwi Atmajaku Prabu Bisawarna. Mula kowe kudu wani nyuwun Dipanilaing Nalendra ing Singgela. Lah yen kowe ora gelem nyuwun Dipanilaing Nalendra ing Singgela, wah aja takon dosa aku bakalan jodak marang lenggahmu penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to penemban? Sampun ngancik dhateng dinten kamuksuan riwadene tasih tumangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindhak sasar susur tindak paduka anggenipun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe nggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun angipataken hawa nepsu sekawan perkawis ing mapan wonten angganipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teka tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh penemban, mangke mindhak sisip tindak paduka menawi paduka mboten kepareng anglermaken Pancandriya penemban. Aduh, pukulun pecah kula pukulun. Mboten ninten babar pisan. Bilih paduka ingkang saged maos dhateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadah niat kula badhe anjodak lenggahing Sang Begawan Kesawa Sidi. Namung lenging cipta nanodi dhateng kawaskitan paduka. Jebul nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadhahi cahya ingkang mersasat sundha langit. Menika saged amestani bilih paduka. Menika wang pikulun Sang Hyang Bathara Suman. Inggih Sang Hyang Bathara Wisnu. Sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margining kamuksuan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ing anjeng wonten ing kasuwargan pukulun. Wong wilahing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng ditahulun Gunawan Wibisana nyata lante panggrahit kita nggon kita mas padhake kelawan jejering Begawan Kesawa Sidi. Mula patrapa semedi wis rampung kewajiban kita nggone urip ana ing alam padhang. Sayekti kita bakal ulun jurung sarana donga sarta sarana kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati. Matur sembah tanpa pindhan pukulun. Oh. Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang angajaping madu sarining tawang ing nuwun sewu wonten satunggiling satriya ingkang bagus. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten penemban? Menawi paduka ndangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa.
panengah Pandhawa kasinggihan mekaten. Ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Arjuna, inggih pun Janaka. Raden Arjuna inggih Raden Janaka, inggih. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu Penemban. Mituruti sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih dewa badhe mantedhakaken pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dados lantaran pandhita ingkang lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep Begawan Kisawa Sidi. Duh Penemban, mugi kepareng enggalih amaringaken pepakem Makutha Rama menika dhateng pun Arjuna Penemban. Sudya paduka kepareng amejang pepakem Makutha Rama menika supados samangke dadosa sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden, panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mangsa kala Kisawa Sidi minangka lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama nyata jengandika Raden ingkang sampun tinuding dening para Jawata kedah nampi wewarah winastan Makutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra. Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya. Inggih menika wewarah Kanalindran ingkang nate dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene wewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis ingkang sayekti sakmangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih Penemban. Ingkang sepisan inggih menika Hambeking Surya. Angka 2 Hambeking Candra utawi rembulan. Angka 3 Hambeking Kartika utawi lintang. Angka 50 Hambeking Mendung. Angka 5 hambekipun angin. Angka 6 hambekipun Agni utawi geni. Angka 7 hambeking samudra. Angka 8 hambeking bumi. 8 hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman. Wondene tegesipun hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Nalindra jumeneng nata kedatan sanetepi wataking Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ingkang kusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh uruping pakarti. Praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka 2 winastan wataking candra utawi rembulan. Pakartinipun namadhangi ing pepeteng. Watakipun anengsemaken mekaten ugi jumeneng nata kedatan saged anetepi wataking rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ingkang nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sapraja dipun anggep kulawarga. Wusananipun tiyang sapraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahananipun praja inggih mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja. Ing angka 3 menika pambekipun Kartika.
wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sepi lampahipun dados panengaraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman usananipun tiyang sapraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nalindra wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon angka sekawan inggih menika hambekipun mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakatahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering Nalindra kedah anetepi watakipun mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandhukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayom nganti hangayomi dhateng Sagung Tumitah ing ngangka 5 watakipun angin pakarti anyrambahi sakatahing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin inggih penemban jejering nata kedah netepi watak ing angin kedah niti saliring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sajroning wewengkonipun wigatosipun panjenenganing nata boten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing paranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula praja ing mekaten isinipun tiyang-tiyang boten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemahing ing dipun wastani negara ingkang jejeg santosa adeke ing ngangka 6 watekipun geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa mbrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja boten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhe boten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kalaman keleputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwuhaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil wondene ingkang angka 7 watekipun samudra watekipun momot lan jembar mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot ala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet lire Nalindra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapan isining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ing wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong geleng manunggaling kawula lan Gusti wondene ingkang pungkasan inggih menika hambegipun bumi menika watakipun santosa sarta suci dados Nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen lelabuh dhateng praja sarta boten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sapraja tansah ngegulang marang reng kasusilan praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja Raden hasta brata ing sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem Makutha Rama mugi-mugi paduka Raden
saged ngleksanakaken 8 perkawis 8 watak ingkang sampun kula aturaken ugi ingkang sampun sinebat hasta brata. Inggih namung paduka Raden, jagat menika badhe ambabar katentreman Raden. Sembah nuwun tanpa pepindhan mremban. Ing mekaten sampun lega raos sing manah kula. Dene kula sampun nampi pepakem Makutha Rama. Raden kula badhe nyuwun tulung menapa paduka Raden Arjuna kersa amitulungi dhateng Kesawa Sidi. Kepareng paduka badhe paring dawuh menapa Kyai Kunta menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidi. Nalika semanten keparenging Jawata ical wujuting Sang Begawan Kutha Runggu wenteh nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Narpa Kresna Tandulasa hanyakra ring-mring Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lega penggaling sonata ing Ndrawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yai Arjuna. Yai Manengga aja kaget pancen pun Kakang Nyeng Sesingon Pandhita Kutha Runggu Yai Janaka. Narpati Basukarna ing ngalampah tapa wonten telenging wana ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggih Kyai Kunta kocap praptaning Sang Arjuna. Koko Prabu Ngawangga kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunta Koko Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga mboten saged kula mboten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa tumapaking perang ageng Bratayuda. Koko Prabu pusaka kula kunduraken Koko Prabu Ngawangga. Jebul adhiku Janaka ingkang wis keduga ngundurake Kyai Kunta. Yayi pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si Adhes mulihake marang kekuwataning nata ing Ngawangga. Ya Janaka katone kowe ngaturke bekti nata ing Ngawangga ring satenane tembukmu mau nyocok ana ing atiku nanging merga kowe wis mbalekake pusaka Kunta. Yayi pun ngakang ngaturake panuwun sesuk ketemu mangsa kala iki wis ditemtokke Yayi.
manganjur lakune ngangin kukurang graning arga kura gurnita kagiri-giri ing jumeneng ngaglang gancang nenggi Raden Werkudara ingkang ngangulari ingkang rayi Raden Arjuna miwah nata ing Ndrawati wis prateng alas Duryapura nalika semanten mulat kumliyang ing akasa maning satra ing panglebur gangsa Sang Kumbakarna Manggahanggo sesumbar lindho bumi gonjing gumaludha guntur ketup ana satriya gagah pideksa gudhek wok simbar jojo ngaglah ana ing tengahing alas Duryapura ora mubah ora musik sapa ya wah ana buta wis padhake cakarton catura luwih dhisik ngaku kowe sapa pancen aku Badan Sukma Sukmaning satra ing panglebur gangsa aku Raden Kumbakarna kowe sapa takon karo aku panengahing Pandhawa panenggak Pandhawa satra ing Jodipati Raden Werkudara sapa Raden Werkudara waduh Raden kula nyuwun kawelasan Raden aku njaluk kawelasan ya mung merga sapa sampeyan Raden aku bisa entuk kasuwargan jati Kumbakarna ya apa werdine dene kowe njaluk kawelasan karo Werkudara miturut ature adhiku Gunawan Wibisana merga saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake saksuwene aku urip ana ing alam padhang aku kudu tumimbal lair meneh genepi marang kewajiban kasatriyanku sarana manjing angganing Raden Werkudara mula lilanana aku tak manjing ana ing awakmu nglunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna wah ora ngira babar pisan jebul ora jumbuh karo kondange aku dhewe wis tau tate ngerti critane Kumbakarna sawijining satriya ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan manglurah Purwadya Balawanara nadyan kudu tekaning pati jebul bareng aku ketemu ana ing kene kowe sawijining satriya ingkang jireh getih wedi mati kowe satriya sing gembeng sing cingeng ora jumbuh karo critamu yen kowe arep manjing angganing Werkudara ayo aja mringkus kaya bocah aja mringkus kaya wong wadon manjinga anggane Werkudara ning telukna dhisik satra ing Jodipati Kumbakarna wah yen pancen kaya ngono sing dadi kersamu aku mung manut ayo aja mbok senggo aku wong loro saudon telu saurupan hage carane kebo sapi jagalan dhisik Werkudara kokop getihmu kowe ha
Wah. Edian. Oh. Ah. Ah. Wah. Pinakah diadane denidak dening Sang Werkudara dadan saged nglawan Sang Kumbakarna parandening mangke angon kedheping paninggal Sang Bratasena dupi saged lolos saking Sang Werkudara sigra manjing wonten ing mentis kaget Sang Werkudara wau. Werkudara kok kaya bingung iki ngapa? Awu temu karo Kumbakarna. Lho. Kumbakarna satra panglebur gangsa. Ya. Nalika semono dheweke njaluk kewelasan karo aku supaya tumimbal air mancing ana ngangganing Werkudara. Nanging gandeng aku merajakake marang kasatriyaning Kumbakarna. Mula tak tantang Bandayuda. Lha iya lah terus. Nanging durung nganti tutuk nggone neter kekuwataning satria panglebur gangsa. Ilang tak kedhepake mbuh musna menyang endi papan dununge. Werkudara, apa? Pancen wis pinesti Kumbakarna kudu genepi utange dhisik. Sarana netepi kewajiban kasatriyane ning gandeng wis badan sukma, mula nyilih ragane Dimas Werkudara. Bebarengan kalawan sira Yayi manglurah Satrumurka ing jagat. Kumbakarna mapan ing wentise Dimas Haryasena. Wah. Licik ora ngrambungke perang. Yayi, sukma ora bakal kaya nalika isih duwe wadah. Mula Syadi kudu nrima. Kresna kakangku saka ngendi? Netepi dawing dewa kinen dadi brahmana aran Kesawa Sidhi matedhake pepakem Makutarama. Sapa sing entuk pepakem? Arjuna. Wah, jlampro minggat ora pamit. Anggre lunga bali nggawa wahyu, lunga bali nggawa wahyu. Mula yo gumun karo wahyu kok ora jelas-jelas karo Ndara Janaka. Mbaya gentenan lho. Gentenan apa? Tru? Ingat. Ingat ngopo? Jam menunjukkan 4:30 lebih. Neng kene iki nek bubar iki ora entuk esuk-esuk, Gong. Oh, kudu bengi. Wis. Kudu biar maksude. Iki ketutupan iki padang lho, Tru. Oh iya. Brukut tenan ra iso ndelok srengenge. Wah, Kresna kakangku Dimas Werkudara iya. Pepakem Makutarama wis tinampa dening kadangku Yayi Arjuna. Ya. Muga-muga bisa sarana nentremke jagat saisine. Pepakem Makutarama kuwi apa? Waduh, sih suwe iki kok. Kaya wis menengke wae, santai to. Pepakem Makutarama kuwi ya kuwi wujud sesorah wewarah. Ing winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata kuwi laku.
laku 8 perkara ingkang ditindakake dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya satemah bisa angratoni Triloka. Triloka kuwi apa? Mantakon. Triloka kuwi piye? Tri telu loka kuwi jagat telung jagat ingkang nalika semana isa direh dening Nalindreng Pancawati Prabu Rama Wijaya. Jagat apa wae mantakon mleh. Karo nggo ndawake wektu. Ya wis. Wis ora takon. Wah, satriya didikte. Weh, Werkudara kok ngerti dikte? Ngerti sekolah. Oh iya. Mpun kok, Den? Wah, kuwi isih seneng. Kok isih seneng? Sesuk bengi isih mayang kok ora jelas-jelas. Oke, iki bubar sik ngaso terus sesuk bengi teruske kok njur terus-terusan sing mesake sing nabuh. Wah, nabuh dimesake. Ingkrik. Nggih pun, ajeng napa niki galong yo. Napa piye? Risang Pratasena gumulung mangamu punggung. Nika Kurawa diresiki. Yo. Makutha Rama dikukup karo wong Pandhawa. Arjuna ingkang nampa. Jaluk ndak nampa dukaning kok ora Budridana. Jaluk Yayi, ayo Kakang tak derekake. Papanmu dhewe-dhewe. Alhamdulillah, alhamdulillah, Tru. Nika lho, Den, Kurawa isih oke. Gong cangkeme ta. Ndara Werkudara kesel perang terus ora. Sipat baran mawon, Ndara. Wusana pun paripurna awiden ngempal dhateng para Pandhawa. Ndara Janaka wis pikantuk wahyu pepakem Makutha Rama. Ya Semar. Sura Sudira Jayane ingkang ratsuwa Braca kaping 8 Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih Ndara. Ya Semar.